Kurang salah aku. Ya. Wis tutukno wis, tutukno. Yo sok yo telepon tuh. Wis sepurane, Dik, gak maksud telepon sini-sini aku takon. Sing diumbah mek kita ah. Yo wis, nang tutukno nyanyine. Kurang salah aku tok ta? Yo wis, gak telepon-telepon aku, tutukno wis, seneng-seneng aku no. Ngongkon karaoke mulai subuh sampai asar gak mulai-mulai. Ket mang di telepon jari kurang sak lagu, kurang sak lagu ae. Walah. Rapopo wis, dadi wong lanang ku gak oleh emosian, gak oleh ngamuan. Das terus yo tak kumbang. Ngono jari sik ketemu aku blenger. Bendino ketemu sampean, Mas. Blenger aku delok wong bogang. Tak boleh hiburan sih, karaoke ketemu kure lanang ya rapopo dek, sabar aku dek ngineng kok ditelepon jari sini kok aku takon dek, apa nih dek, sini setrika dek kok tak telepon ngamuk jari, apa sih mas, kok telepon-teleponnya mas, kurang salah gue lo mas aku lo takon dek, sini di setrika kita ah. Dadi wong lanang ku gak oleh ngamukan, kudu sabar. Wong lanang kudu siap soro, siap mental wis rabi ku. Mangkakno, lek dindi umure wong lanang iku ndek. Wong wedok sing dawa umure sampe tuwek-tuwek dindi lho ndal. Mesti mbok-mbok iku sing diceluk mbok, tuwek-tuwek iku ya wong wedok. Wong lanang kedok sing diceluk mbok. Ngene kok mulai-mulai karaoke tuh mari liane telpon aduh setrikanan kabeh yo seneng bojoku walah wis kurang sak lagu jari sini wong wedok ae. Janaram. Nyanyi gurung tawa kok telpon ae. Astaghfirullahaladzim kok iso mari disetri kolek njubo kok daster sakara pdw sih dek sama nih mangan adek horong lu aku mang jangan menisa dek karo jangan bung iya wes coba no ya mas ya dosen tenono, gak nongol bebisan apa ora? Ambil teh panas, aku koyo masuk angin nih. Perasaane ngerum karaoke ku apik ta, kena AC ku lu, nang awak gak re masuk angin. Kak ngelarang sampean karaoke, aku iki gak iso ngamuk, gak iso emosi. Mek siji sing gare aku emosi. Gare aku iso ngamuk iku mek siji, Dik. Dik, opo-opoan sampean iki, Dik? Opo-opoan? Lah kok dhuwit sik ono iki lho, heh? Lah wingi lak tak kon ngentekno langsung ta sampean. Lah kok mulih sik gawa dhuwit? Aku iki gak iso ngamuk, Dik. Gak iso ngamuk asline, gak tau emosi. Tapi lek sampean tak kei duit gak tau sampean tekno langsung iku aku ngamuk dik dikei kok mesti gak entek isi di sini wong lanang lek dikei dik sisa isin aku dik atiku iki lho dik.
Ayo budal mene. Ayo budal neh. Budal neh. Sampean iku dikuwong kon ngentekno dhuwit kok wangel temen sithik. Wis kono budal neh. Takai duwe kok gak langsung dintekno. Di sisa-sisa gowo mule. Wingis tak kandani dik. Entekno dik. Ojo gowo mule. Ngono ku gare ati ku loro dik. Takai duwe ku langsung entekno ngono lho dik. Ojo di gowo mule, ojo di turan-turan no. Wolana kok kena rekone. Wong wedok mesti kaya duit sisa-sisa gak tau dienteno. Awas sampe mulai sih gawa duit meneh. Lentek tak kaya ide, tak jalu on, tak jalu ok. Ojo deh sisa-sisa kaya ngono deh. Enggak aku izin, kalau bojone pokas kayak duit sing lana gak tau dintekno. Enggak aku izin dek. Lah kayak duit sing lana iku langsung dintekno dek. Ojo kowe mule, ojo de turan-turano. Wong wedokku sing pengertian ngono lho dek, sing pengertian. Sing understand ambek wong lana ku kudu understand komitmen. Ngono aku kan.